Oke monggo untuk para artis kita kembalikan semuanya bareng-bareng bersama Ori Sultan Yose. Terima kasih dari segenap tim cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tua ono koyo ora ono. Terima kasih dan dikasih sayangi. Loh, kayak aku. Bapak ibu bingung dewe-dewe. Ayana pancen ku pisan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tanpa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire Ata topo opo anane cepuson prak kayak Mas yen pancen ngene iki takdire ya kudu iso kuat balungane berkoran disangka wong tuane kudu iso ngandel dewe ora ono sing ngedene ngene anak sing rusak omahe ora ono sing jalan
istirahat saya, jenengan istirahat. Oke.